So, jalan. Yesus. Coba no. Tapi iso ora masak. Ora muni ning ngene, Mas. Foto jero Mas tutup karo atine ngono. Ora masak anake iki ge masalah ora. Ora se. Wis dulu ada modele kaya menengae. Ora lho ta piye. Iki kan duwe utame dhewe to. Ora masak ta. Anake iki lho. Aswat to? Iya. Aku ora kenal teh tandine ada tapi ora kenal. Ora delok modele kaya menceng ora nyampe bodang iki. Emang bocah iki lho, Mas. Kebutuhannya utang iki. Cukup jaket. Ora ngerti aku. Apa wong jaranan iki? Apa wong jaranan iki? Ora ngerti. Tapi ora masalah. Aku nek ora mangan ora teriak-teriakane. Nah, kan mati kerja metu wae. Kerja metu wae malah. Apa sampai cilik. Apa cilik. Abe apat. Iki kene udah tak emang. Ala wis cilik jaket terus. Buka lho, Jan. Kon metu wae mangan. Ora. Ora. Iku nek kok patok dipaning ndek ning jopo lho paling. Dipatok kok jopo. Ora ta iku kali tekene jopo delok aja ya patok jopo. Karo mau. Anu teh. Salah uber ilang nosro.
Ya umpet kayaknya apa Pak Genjot jati ya? Oh, jati kan gaya-gaya Ayo boleh nok, Karno. Oke,
sampun kepala sami. Buka sekantor, mohon pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.